ngisi acara nggo bengi. Loh. Ana panggung to ki kok? Enak no. Wong bocah-bocah we malah wis dok nganggo kostum kok. Wah, lho kowe iki kok ora ngandani aku to. Wah, ayo protes Pak RT kono to, Bul. Ki kok panggunge ning ndi to, Kang? Ning ndi, Mon? Wah, aku ya ora ngerti kok. Dik Kabul ora ngerti posisine panggung ning ndi to, Dik? Oh, mboten ngertos niku. Mbak aku tak melu gabung kelompok iki wae. Piye, Mon? Terus konsepe piye to, Bu? Wong wis trio kok. Oh, Dik, iki wis trio. Dadi personil iki mung 3, tur wis lengkap. Iya, Bul. Masa trio wong 4. Ayo ora sida disebut trio no. Iso digawe trio plus no. Ya ta? Dadi engko tak sambi dongeng. Piye, menarik ora? Mendunge ngopo? Nabi-nabi. Wah, kowe iki dongeng tentang cerita pahlawan. Kena dramatis no. Menarik iki, Mon. Engko pas ning sak tengah dongeng. Wah, aku tak berusaha golek saweran. Cocok iki, Mon. Kabel anggere kon mubeng golek saweran. Pantes. Pripun, Bu? Boleh. Hari iki Laskar Pelangi lho, Mbak. Gawe yo kureo. Yo dicoba sik wae, Ndra. Ayo jajal. Mbak. Nek jogetmu ngono, aku ya ora iso nyanyi. Ora masuk to. Kalau kelompoke Pak Do ngono. Terus penake Kingkoi nganggo kostum apa? Ngangge kostum ketoprak mawon to, Bu. Lah nanti kula ngangge kostum kaya pangeran Diponegoro nika. Spektakuler tenan. Wah, yo jono, Bul. Mosok nganggo pakaian kaya Diponegoro kok terus njaluk saweran. Yo ora etis. Engko dikira kowe pelecehan lho. Heeh, kowe malah nganggo jas sing licit kae lho. Sing penting nganggo kacamata ireng. Kaya bocah-bocah ki lho, Gang, do nganggo kacamata. Kengko ning panggung ana lampu follow ora. Lampu polo piye ta? Lampu follow kuwi sing ngetutke pemaine kan lho. Oh, sing nyorote bunker iso ubah-ubah ngono kae to. Yo, dadi kengko yen aku ning tengah panggung, lah engko lampune iki nyorot ning aku. Berarti ngetutke aku terus ngono kae ning ndi bae. Weh, kena spektakuler. Ayo engko tekok Pak RT sik enek apa ora? Yen misale kuwi engko ora enek, kon menyediakan dadah. Kena amazing. Yo wingi nang Pak RT apa piye? Ayo. Ayo. Laskar Pelangi akan terikat waktu bebaskan di angkasa warna hitam di jiwa. Wis iki ngene wae. Iki timbange aku gur salah terus. Mending aku sing puisi, kowe wong loro sing nyanyi. Betul. Yo ora apa-apa, demi kelancaran pentas sak dhewe kok. Mas, jangan no apa-apa, puisine bocah-bocah niku. Apa lo? Bocah-bocah ya apa wis do siap, Pak? Kon pentas dadakan iki. Ya mestine siap to, Bu. Lah wong ana dul, ana Vandra barang. Kan tak bagi rong kelompok. Ben gampang keleh proses. Kowe ndang siap-siap lho, soalnya kowe nampingi bocah-bocah. Ya wes, tak siap-siap sik ya. Pak, jenengan order lampu follow mboten? Lampu follow. Oke, kangge menunjang spektakulernya pementasan kita gitu. Itu alangkah lebih baiknya itu menggunakan lampu follow. Sik to. Lampu follow niku lho, Pak. Sing kaya nggen konser-konser ngoten niku lho. Dadi sorot lampune niku iso tolah-toleh ngetutke penyanyine ngoten niku lho. Dados konsepnya niku enten
Se. Menarilah dan terus tertawa, walau dunia tak seindah surga. Bersyukurlah pada yang kuasa, cinta kita di dunia. Oh, selamanya. Sik to. Jane karepmu ki dopo to? Aku kok malah bingung dhewe to. Pripun to? Genah acarane panggung mengke niku, Pak. Wah, sampean ki ya ora mutu kok. Kok ngeneki acara kok wargane ora dijak rembukan sik lho. Ah, nggih nek dikabari wiwit awal, kuwi kan iso nyepake lampu folone sik. Lah ngoten lho, Pak. Menungso kuwi anggere senengane protes ki ya kaya kowe kuwi. Kita niku mboten protes nggih, Pak. Justru kita niku dengan sukarela ingin terlibat neng syaratnya mung nyuwun disewake lampu follow. Kurang bahagia gitu punya warga seperti kita ini. Aku iki ngerti lah panggung iki neng ndi. Genah teng kampung Riwil no, Pak. Lah wong bocah-bocah niku nggih pun siap ajeng ngisi acara lho, Pak. Maksudnya ki posisine iki lho, kuwi neng ngendi? Ning kampung Riwil iki neng ngendi? Lah mulane kula niku teng mriki niku takon. Panggunge niku posisine ning ndi? Terus ombone iki sepiro? Panggunge kuwi posisine ning pendopo kelurahan. Lah kok adoh men to, Pak? Lah wong sing duwe pentasane wae kelurahan kok. Loh, jadi duduk kampungnya dhewe ta sing ngene iki? Mula dadi menungso ki aja sok seneng nyimpulke. Dadi iki ngon kelurahan kuwi ana panggung pentas seni. Lah kampung Riwil kuwi dikongkon ngisi acara. Sing takon mangkat iki bocah-bocah. Oh, alah. Tiwas latihan. Gak sampe golek lampu follow. Oh, pertiwiku. Diko guru laguku. Oh, pertiwiku. Jembaring dadaku. Tak ukir jenengmu. Bantere suaraku. Tak sebut jenengmu. Abang putih Meletus balon hijau tor. Mas bubar ngene iki ora nek muatane kemerdekaan piye hasilnya mau nol.